Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatul ridwa'illahi ta'ala wa ridwa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa thumma ila hadratin Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Wa thumma ila hadratin Sayyidi Syekh Abdul Hasan Ali Asyadili. Wa thumma ila hadratin Sayyid Abdul Malik bin Yasmin Yahya. Wa thumma ila hadratin Syekhina Mursyidina wa Murabbi Ruhina Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Ta bin Yahya. Atallahu amrahu fi siyah wa afiyah. Wa li jami' masyayikh darut tauhid al-saniyah. Wa li jami'al muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Mimma syariqil ardi ila magharibiha. Bahriya khususan aba'ana wa umadina. Wa ajdadana wa jaddatina. Wa ustadana wa syekhana. Wa masyikhina wa liman ista'ana bisabih. Wa nakhusu khususan sahibadal kitab an-nasaidiniyah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala. Wa nafa'anna bihi bi'ulumih. Wa maddana bi asrarih. Wa a'ada alina min barakati fid darini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa su'ila alaihi salatu wassalam. Wa su'ila lan tentangani sinten Nabi alaihi salatu wassalam. Hal yuftanu asyahidu fi qabri. Hal yuftanu ana tatin fitnah sawa asyahidu wang sing mati syahid fi qabri dalam kuburan syahid. Faqala maka ngendika sinten Nabi kafa cukup bibaringatis suyufi. Apa kelawan cumlerate pira-pira pedang fitnatan apane fitnah. Ala rasi ngatasi sirai syahid al hadis. Dari kanjeng Nabi itu ketika Nabi ditanyai ana wong sing tanglet marang kanjeng Nabi. Hal yuftanu syahidu fi qabri. Apakah wong sing mati syahid niku ing dalem kubure iku difitnah kanjeng Nabi? Ana wong sing takon ngono. Faqala kafa bi baringati suyufi fitnatan ala ra'sih. Maka Nabi menjawab cukup pedang sing cara mana pedang sing cara mana pedang sing menebas cara mana pedang sing menghampiri utawa menebas sing cemlarat ke arah sirai wong sing mati syahid cukup iku sing dadi fitnah. Iku daya kanjeng Nabi al hadis. Wa min ahammil umuri al mujahidi fi sabilillah. Wa min ahammil umuri lan iku saking luweh pentingnya bira-bira perkara alal mujahidi atase wong sing perang fi sabilillah ing dalam bela agama Gusti Allah. Wa ujabi lan luweh wajib umur ali ngatasé al mujahid. Wa akidihalan luweh kakae umur fi haqqi yang dalam haqqi mujahid. Al ikhlasu wa ikhlas lillahi marang Gusti Allah. Fi jihadi yang dalam jihad mujahid. Wa yurita lan yenta ngarepake sapa mujahid bi kelawan jihad wajh Allah ing zat Gusti Allah. Utawa ridane Gusti Allah. Wa nusratu dini lan nulungi agamane Allah. Wa ila kalimati lan kalimah Allah lan ngeluhurake kalimah Allah tuna gharadin ana seja akhir kang liya mimuratin nasi saking pamer menungsa wa talabi dzikri lan murih den sebut wal manzilati lan pangkat indahum
ing sandinge menungso wa naili ghanimatan lan merkoleh jaran au syai'un siji min hududid dunya sange mira-mira bagiane dunya. Jadi wa min ahamil umur termasuk suatu perkara sing termasuk penting kanggone wong sing berperang, kanggone wong sing jihad bela agama Gusti Allah, dan termasuk wajib, perkara yang wajib, perkara yang harus ada pada diri mujahid, yaitu apa? Yang pertama al-ikhlasu lillah fi jihad, yaitu ketika wong sing bener-bener jihad, bener-bener bela agama Gusti Allah, iku sing pertama kudu ikhlas. Ikhlas karena Gusti Allah, ikhlas karena bela agama Gusti Allah. Wa yurida bihi wajh Allah. Terus yang diharapkan orang sing mujahid, orang sing bela agama Gusti Allah iku mengharapkan ridhone Gusti Allah. Sing diharapno iku ora kok liyane, ora kok imbalan ngono. Wa nusratu dinihi. Terus kemudian ning atine yo duwe niatan nek ndeke jihad bela agama Gusti Allah iku kanggo nulungi agama Gusti Allah, ora mok kanggo pengen ketok sangar apa piye, ora ngono. Wa ila kalimati tuna gharadin akhar. Terus kemudian meluhurkan agama Gusti Allah, mengangkat agama Gusti Allah, aja sampai ana wong sing nginjek-nginjek utawa ana wong sing ape menjatuhkan. Yo cuman iku tujuane, tidak kok tujuan yang lain, memoratin nas. Maksudnya tujuan yang lain iku tujuan sing selain daripada golek ridho Gusti Allah. Contoh kayak riak utawa pamer, pengen didelok uang, ben ketok kayak pahlawan. Nah, pengen dianggap sangar. Nah, itu gak oleh. Wa talabi dzikri. Terus kemudian aja sampe nek awak dhewe jihad fisabilillah iku niate golek jeneng ben dikenang. Aja sampe ono. Wal min zilati indahum, dan golek pangkat di antara masyarakat ben dianggap pahlawan. Ya, gak oleh ngono. Pokok intine ketika jihad fisabilillah iku niate kudu golek ridho Gusti Allah, murni nulungi agama Gusti Allah, ikhlas karena Gusti Allah. Terus ayo aja sampai awak dhewe perang iku pengen golek imbalan, pengen golek harta jaran utawa perkara-perkara yang pokok perkara-perkara dunia kanggo tujuan. Nah, gak oleh. Waqat qala lan temen ngendika Nabi alaihi wasallam, man ghaza fi sabilillah wa lam yanwi illa inqalan wallahu alam bisawab, subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.